Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 7 sing tak tresnani. Ayo, dina iki sinau bebarengan karo Bu Dharma ngenani teks tanggapan deskriptif. Apa to teks tanggapan deskriptif kuwi? Teks tanggapan deskriptif yaiku teks sing nggambarake objek kanthi gamblang lan rinci. Sing kudu mbok mangerteni, objek kuwi ora mung arupa panggonan, nanging isa uga arupa kahanan, objek barang, lan isa uga arupa objek wong. Objek panggonan kuwi tuladhane yen sampeyan kok nggawe teks tanggapan deskriptif, iso nggawe utawa deskripsikne Gunung Bromo, Simpang Lima Gumul, Gunung Kelut, lan sak panunggalane. Teks tanggapan deskriptif kuwi digawe duweni tujuan. Tujuane yaiku kanggo njlentrehake, nerangake sawenehe objek marang sing maca, saengga wong sing maca kuwi kaya-kaya melu ngrasakake, ngrungokake, ndeleng utawa ngalami tumrap apa sing dideskripsikake dening penulis. Teks tanggapan deskriptif dhewe kuwi duweni ciri-ciri. Ciri-cirine ana 3. Sing kepisan kuwi nggambarake panggonan, wong, barang, utawa kahanan nganggo panca indra. Apa panca indra kuwi? Kuping, mripat, ya, apa sing mbok rasakne, apa sing mbok deleng, apa sing mbok rungokne. Sing keloro, tujuane supaya wong sing maca kuwi kaya-kaya melu ngrasakake utawa ndeleng dhewe marang objek sing dideskripsikake. Ciri sing ketelu yaiku ciri-ciri objek diterangake kanthi gamblang lan rinci. Nah, saiki strukture. Struktur teks tanggapan deskriptif kuwi ana 3. Ana identifikasi, klasifikasi, lan deskripsi bagian. Ayo saiki dionceki siji-siji. Identifikasi yaiku perangan utawa bagian sing nerangake titikan utawa ciri barang, tandha, lan sak panunggalane. Sing keloro yaiku klasifikasi utawa definisi, yaiku perangan sing monto-monto manut jinise utawa kelompoke. Lan sing ketelu utawa sing terakhir deskripsi bagian, perangan sing nerangake gegambaran luwih rinci. Bocah-bocah kelas 7 sing tak tresnani, kuwi sing iso Bu Dharma andharake ngenani teks tanggapan deskriptif. Tetap semangat sinau ing omah. Lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.